aku nang ngene jagong iki tak balekke aku jagong 30. Carane ngono kuwi. Sapa sing ngakon munjung aku ya ngono kok. Apa ya ngene? Ana wong sosial kok nganggo sistem kaya ngono. Lho, nek nggon sosial aku ki dhuwur. Aku karo tangga teparuku sosialku ora karu-karuan lho ngaku eneng cah tiba. Blasar ning ngarepku. Tak terkene rumah sakit nganggo mobil kok. Tak tambake nganti wis rampung tak terkene ngomahe aku arep dinembok niki 500.000 tak tolak kok. Weh edan nek ngono sosial tenan iki luar biasa. Aku njaluk sak yuta soalnya dadi lah adoh lho rumah sakit. Nek panjang sosial iki malah ora njaluk. Ora pareng ngarani, ora pareng njaluk. Dadi sak pawehe ngoten niku jenenge sosial. Lah nek aku ya nomboke obate tuku pertalit ya adoh tenan lah nek 500 ya aku tekor ya babas sak yuta kuwi aku ora ngono. Kuwi ora wedangan ora jajan kok ngeyel aja. Kok sosial. Minangkani pamundutan mbok pripun wonten? Mawon sing ngersake caping gunung. Caping gunung. Oh. Pokoke nderek Mangayu Bagyo wonten ing 8. Mugi-mugi warga mriki sasampunipun ngawonten acara menika pinanggih kalih sing sami kala seping rubeda jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu nggih tumunten Basuki Kang Kesti gagah Kang Jinangkah. Terus menika menapa nggih pokokipun sedaya menika pinanggih kathah rezekinipun sehat wal afiat cinaketna dening nugraha tinebihna saking rubeda. Amin. Jan rentes kaya bakul obat. Beda nek bakul obat karo wong ngene iki. Kok beda iso bedake apa sampean? Iya ana beda niki kira matur sing becik bakul obat ki nawake obat. Nek wis tau sampean dadi bakul obat. Pun nate. Rasa ngiling-eling sing wis. Ora wis tau bakul obat kok piye kok iso bedakake iki lho. Ya wis mbiyen tak lakoni bakul apa-apa wis. Weh lah, termasuk pengalaman. Bakul apa wae iki bakul apa, Mbah? Bakul obat. Bakul obat apa? Ya obat barang-barang kuwi tak jual ngono. Pokoke tawa ya kono ning Parantritis kono gelar karpet. Oh, nggo karpet. Oh, nggih, nggo karpet kae Jut. Terus bali jereng. Terus nganggo toa kae. Heeh. Iki obat apa iki? Obat kuat nyambut gawe. Obat kuat mangan. Obat kuat turu. Turu? Dan lain-lainnya. Tawa ki yo ngene iki. Bapak Ibu monggo caket mriki sapa sing kadasan gudikan mlentrung monggo kladhe tindak mriki. Pokoke 15.000 tak olehke ora mari botol bali duit Bali. Monggo Pak, monggo sing sampean tindak mriki Pak. Nek Sontoloyo monggo niku angel disurung Pak, nek montor monggo iso disurung. Ngelingono Pak, nek awake sehat mangan godhong telo rasane kaya lawuh empal ning awake ora sehat mangan pal rasane kaya ngemah-ngemah gombal. Monggo Pak raga kudu diragati sebab sing diraga saben dina nek ora diragati iso dadi ragangan. Ngono kuwi. Carane ngono kuwi monggo. Prok pokoke ndodok kemroyok ngadeg mrecek. Nek ten Jakarta niki 15.000, nek ten mriki 5.000 mawon. Kula ora golek duit sing penting golek sedulur. Kruyuk do nggawa watu kabeh. Ngrutuki. Beto watu iki tiba ngrutuki. Apa obate ya palsu kok sampean. Lah nggih. Lah napa nggih enten empal kok terus kan gombal. Lah berarti pun ate ngicipi nggih. Ha ya kira-kira wis. Apa to sing mau nggih? Ini nduk rada cedhak karo wong Kakang. Nggih, Kang Mas. Kene wah blang gegere kaya blabak maoni. Nggih. Wong ayu-ayu iki sampeyan ya sia-sia. Tegese alus. Alus. Lho sampean ampun ngiranu lho. Ampun ngino blabak maoni lho. Ha kok iso? Sampan karo blabak maoni iki kuat blabak maoni. Ora iso. Nggih tetep kuat menungso. Blabak maoni, blabak sengon iki nek ngulet iki kuat pirang-pirang tahun lho. Sampan ngulet 5 menit ora betah apa sampean. Lah jenengan iki kok ya aneh. Wong ngulete anu ngulete kayu mergo ngulete aneh-aneh wae. Lah nggih ngulete kayu kan mergo cuaca nggih. Lah iya. Ning sampeyan yo kalah. Apa? Karo apa kae burung walet. Burung walet. Burung walet kae ilere kae sak on iki pirang atus juta. Terus jajal sampeyan sari ilere lumpukke setengah on wae. Iler ku wis tau dituku sak tetes wis 3 miliar wis tau. Jenengan suka tenan. 3 miliar. Iler apa? Lah napa iki walet lho. Lah iya. Padha wae nek ngono ora apa-apa. Sampean iki nek diitung. Sampean iki arep piyayi ampuh.
ning anak sampean ki kalah karo anak bebek. Kok saged? Sik, iki Mbak Mulat pelecehan ini. Nggih. Kula ora sombong lho, anak saya itu rada tumrap Magelang pinter lho. Pinter. Kok kalah karo anak bebek? Menang anak bebek. Kok iso? Bebek ki ngendhot netes sesasi cul kene Blumbang langi. Anak sampean lahir netes sesasi cul kene Blumbang. Bener mana? Ya sampean. Pun, wis jan. Ora bejaji ora. Kok ora bisa. Ora sajude ngono. Saiki ming pitakonku ming gampang sadurunge. Apa? Bakul apa sing dagangane wadahi plastik, kadang-kadang wadahi besek, kadang-kadang wadahi karung. Nek esuk tetep digawa ngetan. Bakul apa? Bakul sayur, Udu, Beras. bakul dele, udu, bakul tahu, udu. bakul apa? Bakul sing saka kulon. Sik, sing aturan sama iki lho ya. Omong-omong sing maton. Bakul Bakul apa? apa? Sing dagangane kadang nek ke plastik, Nggih. kadang nek ke karung. Heeh. Selalu digawa ngetan. Selalu gongetan. Lah ya ki bakul sing saka kulon, nek saka kidul kan ngalor. Wah sampean iki mikir kesuwen. Kalah. Mun, sing pinter meneng. Wah, ora kajen ya Pak aku. Kok ra Ha iki kok jebule kok ming dijegelong. Oh. Lah nek pitakone genah bakul apa sing saka endi sing digawa ngetan ya sing saka kulon mongko saka kidul lan dadak menggok. Oh nggih. Sing kolon iki dadak minggu. Oh ayo wong ayu kene. Wah, Dagelane ngger ngombene oli mi lunyu. lah ya ngombe turahamu biyen aku. Lunyu neram. Nyengkerem no merah gebleset. Kene Cahayu. Nggih. Gegere anget ki ndroke akeh biasane. Ake iki ping pindho iki kepethuk ya. Nggih. Nembe Sampe kalih. ping pindho. Nggih, nembe ping kalih menika. Ping pindho wis selera lek kepethuk Awet monggo. tiram. Jamune sapa Ayo. ki mau? Minangkani pamundutan caping Caping gunung. Ya, Mbak Mulat maka. Saben bengi Saben bengi jengleng sing nikmat. nyawa Wah, Hitung mentak-mentek ngapa, Mbak? terangan iki manut sing bayar to. Sing bayar mboten kula. Lah sapa? Panitia. Oh Nek ra iya. jenglenge kowe. Wah, ya mesti manut komandone kok. Oh iya, monsok. Oh ya tekne wiagane kene. Lah nek apa dagelan kon nggo wiyaga dhewe adol banjar pekarangan tenan. Niki sing mumbul jenengan apa kula? Weh, aku ki baru operasi kok kon mumbul. Baru operasi napa? Kukul. Nek minggu kok ora oleh mumbul ki ya ngapa? Nih, Nek sing ora oleh mumbul ki nek operasi bar operasi usus buntu. Lah nggih. Barang Nek operasi kok ketedun. mumbul, enten Pak dokter barang kok. Ming kukul kok juga ora oleh mumbul. aja ngemengke kukul lho. Ngapa? Kukul niku Kukul kuwi sak nggon-nggon pindah ora nganggo surat pindah sak geleme dhewe. Kok ngayal aku ki manggone nggon bahaya tuh dioperasi kok ngayal. Nggon aku ana wong operasi wis kleru kok. Kok kleru piye? Wong wedok to. Ilang sikile sitok Nggih. dioperasi. Nggih. Kleru sikil lanang terane sing dipasang. Kok iso? Lek konangan wis mari. Wis mari konangan. Bareng wis mari konangan. Ha konangan piye kuwi? Pas pipis siji nekuk siji kenceng. Yen memajang Sikil lanang. lah iya. Hah, iki kleru ning undang bintang tamu iki.